tingkat plesir ning Surabaya. Goyang elmu ajian Nero kuning pasang dure wong sembayang ngadep pangeran nyuwun karo nyuwun karo Gusti hasilnya berang ingkili beripat arif ing wayah bengi ojo jahil lan ojo drengki yen wong urip tunggal sabu Oh.
koyang elmu ajian liro kuning pasang dure wong sembayang ngadep pangeran nyuwun karo nyuwun karo Gusti hasilnya berang ingkili beripat arif ing wayah bengi ojo jailan ojo drengki yen wong urip tunggal sa Terima kasih.